tes teng Magelang. Nggih, latihan. Mboten tes niki. Tes nggih teng Magelang nika. Lah pas bulan puasa berangkat jam 2 nanti pulang jam 9 sampai rumah 9 malam. Mungkin di pas niku langsung batuk niku diobati mboten mantun-mantun. Pira ya kan? 5 kali apa ya? 5 kali. Bolak-balik Banjar Magelang. Oh, ya mempel lho. Magelang wis suasana saiki panas. Lah nggih. Lah bar niku terus alhamdulillah ketampi. Tapi tesnya terus pendidikan militer teng Purwokerto. Lah otomatis kan kegiatan fisik terus istirahatnya kirang. Waktu ke diobati mental Pak. Niku alami tidak kimia bolet lho nang. Niki yang nang Purwokerto si rada. Nggih, nembe wangsul nggih. Magelang seniki kotane panas. Zaman riyen iki nggih. Seniki lang kula ngene iki dong. Bedan niku kan cari kula ajeng mawon budike saking Magelang, saking Klaten. Liwat Magelang bae terus supire kula. Ditelepon ki ora diangkat jebule mantangan ngono malah rumah. Supire ya mantan banyu dedet. Nggih. Ora apa-apa itu plesir. Karena orang kainan wis mampir kelihatan. Wong anu hurungan HP-ne ora digawa. Lah nyongkon nggone ngene-ngene ya ora gelem supire wong kaya sing kudu kan mangkat mening lah mobil-mobile wong. Rombongan. Bocah cilik wis ora betah. Pulang Dede. Ngapain lama-lama di sini duduk aja kau lagi gue. Dipijatnya ini tahan latihan fisiknya kan lebih keras dari pijetan. Pertama mesti remek kalake. Niki Mas Wandi wae WA grafik ning tak bales ini dari lagi dulu. Dulu jam 10 sih tak kosong. Nggih. Mas Wandi Seri. Oh, nggih. Menginjau lah, yang terapi, stroke, yang Indramayu tapi yang setira tangnya kan jalan kapriko, jalan gunung gen gunung lanang. Anu tengene anake jenenge. Mumpung setengah tahun kan nang bae dadi carane kan manut ora oleh dipijet ngapa. Jenenge kaku aja. Ora oleh diurut ngapa ya justru harusnya diurut ben. Harusnya terus nggih. Bener. Akhirnya datang beriku ya wis kok seminggu bisa nih. Nggih. Ya kan. Jadwalnya Ini kula nyuwun niku kalih resmi kanan jajan di WA. Jadi nanti kita suruh telepon pemberi dia diberi jenengan. Nggih. Ini kalau kita kasih tanggung apa sarapan yang bertakon. Bagian. Jane bae pengen niku tomot tapi kok nganggepit nih saged. Saged ijoan. Gentenan bang kok ngerti panggonane gampang. Bae gini ku pilek mboten. Nggih anu hawane niki. Mataharinya sekumpet ora gelem cepak-cepak hawane anyes nggih. Hawane adem. Wong kelambi garing iki garing-garing adem nggih. Anyes niku nggih. Mboten sing biasane garing kemriyik. Oh, mari teng mriki nggih. Nggih. Sargunung. Beda. Lah niku garinge mana? Garing dinggo ya anyes sing ngentasé sore nggih. Bojone gen anget.
Kok anget iki ana sing kurang, nggon karet. Nggih. Terkenalnya Banjar Kulon iki. Mriki iki Banjar Kulon. Nek maju mulih mriku ngen pendopo mriku lah terus mangke Banjar mau. Banjar Kulon ini seperti tok, dugi mriku mriku tok. Mangke Ini nonton kancane bapak kene iki. Pak Tomo Sari Tomo. ngapunten anu lengkape sinten Tomo ngoten. Pemda. Nggih nggih. Den tambah Ya niku maju sekedhik, Oh. seniki pun purna. Nggih. Niku dadi panggen iki kenapa maju sekedhik 1 2 3. Si putrane asmane Mas Noval. Nggih, leres. Nggih. Nggih. Nggih niku. Lah niku 1 2 3 nomor 4 dari tadi sing jenengan pas pendopo niku. Nggih nggih. Maju Oh, sekedhik. cakep nggih. Cakep. Beda RT tok. Nggih. Apa, Mbak? Oh iya, gila gede picut. Iya, tak video call. Pengen nyanyi. Iya. Kita pengen apa? Tahun dhewe. Pengen. Wis balik kan? Aku pahami karo ngene suwi-suwi tahan ya, Mas. Aku Apa-apa sing penting lemes mungkin iki. Mas sehat. Terus jadi sehat. Amin terus kali caranya ya berlembut lah. Terus mulai latihan. Oke. Cek gitu kan. Lagi seri lare apa ragile. Niko sing ngene almarhum. Nang rutan iki ora pati banget fisik awal-awale ya. Nggih. Biasa nggih. Cuma nek niku kan Kemenkumham kan riyen pendidikan pertama kan Semarang. Nggih. Terus teng Purwokerto sing diwaplok Cilacap. Nang Cilacap niku semua hati-hati ya, Dek. Nggih. Alhamdulillah tugasnya teng Banjar iki terasa. Angkutan iki Nggih. bercakat. Halmen mriki mawon. Ditemu kalian mungkin. Tadinya. Wong anu kasih dodok ibu iki Nggih. kandung. Nah, kali mriki yo ngene kan ngene Pak Resto aja ngopo aja ngopo. Niku kula jam ujian jam tes nggih sama esuk tak rewangi puasa apa konsen niku. Kepengin mangke teng mriki ya bismillahirrahmanirrahim. Dilane teng mriki teng mangke niku PNS keangkat niku. Keangkat teng rutan niku. Mriki alhamdulillah Pak Bu pun kae ditampi teng mriki anu tugas teng mriki alhamdulillah diijabahi teng Banjar. Bapaknya seneng karena niku meninggal. Ya wis lah 4 tahun dari ini tak saya ajeng nikahan. Dek kuliah rampung kan melanjutkan bawa kan laku makanya KKNS malah jadi dipindah. Undi tebing kita cukup S2 mawon. Dan ini saya tunggu jangan nikah ini Januari. Terus anak tahun wis isi apa urung maksudnya. Januari ora tahu wis ora tahu. Pinter bulan ini nikah. Januari berarti kan Oh, seneng pengen ngomong awake. Apa? Bukan ora tau takon, maksudnya jarang itu komunikasi. Mereka ya semuanya, bapaknya membuat nonton ya beda. Dasarnya ketemu gede nih, kalau sih alih rumah tuh. Berarti piyambakan, Mbak. Pulang sebelahnya mak. Nggih. Iku ya butuhan yang tengah mak. Karena itu dapur 1 kali mak. Ngomong iki ramone sekatan tak buang menomber. Nggih. Saya kita kamar siji dadi ketam. Nggih. Sawang piyambakan. Nggih. Nek sekumpul ya niki bisa dadi kamar, orden ditutup.
ini pancen teng kaki tengah ndak. Kan cuma nek mriki kayak sakit kan. Nong jati tiang kan mboten nantu kula sing golek kan apa iku jadi Mbak Rusni masyaallah. Nggih, terus Masih rampung jadi bapake barang ya. bapak ini kota anu. Alah iya alhamdulillah sehat nggih nggih dong kulane inggih. Seniki nek awak niku men resik lah wis normal sih. Nggih seniki niku rutin anu. Paham nopo ae nggih pun biasa. Pas kapan niku nate mriki anu udah ngobat boten mriki. Apa ini aku pengen dulu kan anu dhuwur mani ya gulane boten cek. Mending ora kian upai paling iki kalau mesti anu kurang iki lah carane makme ora teratur nih. Aki mikir akal. Yo ya aku aki mikir apa? Ekonomi kata mikir apa sih? Isi nomor nih anu aku pengen bocor mana nih gelem iki malah. Mikir anak kayak nganu rek mantu. Oh, bulan ane kan bocor. Ya malah gua wis bocor nang kono duwe mantu-mantu nih ke rumah. Mantusan iki yang gampang mawon ora duit langka ya. Sederhana bae. Nanu nopone awis. Nggih. Kuning-kuning gue melonge gue sing anu, sing temenan. Nah, niku sih rupa barang nggih. Oh, sing niki lah dekor-dekor niku ben puluhan seniki. Nggih. Nggih kan sing. Tapi wingi jan ponakan kula ngagem niku teng Minggil teng Sido Kampir niku. Murah weh. Aneh kan apa? Anu, ya mboten jane. Ana gue pira jere bine kula ditakon. Digawe nang wong akeh men. Ora ya ni mau kae kok kowe karo dekor sunatan. Nggih. Anak setunggal to. Jadine Dewan nggih. Tetanggane padha reang. Mongko nek ora diukur malah ora rampung-rampung. Wong bae apa bali sing gawe malahan ora kesuwen. Terus niku langsung pindah. Kan temenan nggih. Ben tetep nganti seminggu lah barengan anak setunggal tok teng desa malih nggih. Nggih. Jere ning 3.000. 3.000 niku pun kalih niku tok sing lha dodo bisa nggawe apa? Piring gelas wong ngene akeh terus niku lha niku tok sing ora gawe. Ana kursi ana apa. Tinggal dekor mojegongan sing sunate ngoten. Jere 3.000. Ya ten lampune barang murah tenan. Lampune sih pancen kursi iki. Nggih. Lampune sih pancen kursi wengi. Nah tuku solar dhewe kita tetep murah wong nggih. Murah ngene. Semua Anu promo pilih. Nggih wong jaman-jaman riyen kula be. Iya semene. Jaman kula riyen niku mau paketan lengkapnya tak bisa pas raine kula sing niku kula tenda tok deh potonge dandani tak dandani dewek riyen tok ana dekor bae karo tenda Oh kali rias barang jenengan. kula riyen nggih teng mriki mboten anu ya sing kenangan baju lah baju nggih ijaban kali kok ya si anak juga cuma kan baju tok. Entah mriki kan terkenalnya kan pijet teh. Nggih. Angel sih wong riyen biasa paketan nih. Rin anu jenengan niki turunan saking ibune napa? Wah, nek kula malah mboten ngertos napa-napa nek mijet niku turune malah duka napa niku pun tebih sanget. Nggih. Niku pun tebih sanget. Tapi bakat teh malah teng kula sing kathah. Kula riyen dong awet ya no. Bene ngapa ya wong tua-tua kan pada senenge jalan orang yang nyong bocah cilik diperintah beli saya. Jeneng awet nggih.
Ternyata memang jane wis keton nggih. Nggih. Ming ora mudeng. Lah zaman-zaman SD kelas-kelas sekawan ini diperintah nih mau kepengin dolan diperintahi bayi ibaratnya donge kudune masa-masa anak-anak. Nggih. Nah wong priya ngapa ya tolong dikerokna, aku wis dikeroki dikeroki kula penak. Wingi niki dikeroki rencane teng mriko tapi pas abang banget. Ini mau niki diproduk terus niki beta sing abang niki. Ternyata terus niku bakat janjane nopo mawon terlihat dari kecil asline senenge nopo. Lare misalnya berarti kalau dadi siki guyu dhewe kok ana nyenyong diperintahi nyong mek nasira dikekena ngapa nyong di nganu ya kok malah jebule wis katon. Cuma boten mudeng. Ning kan kula riyen belajar teng Purwokerto. Nggih. Tahun 95 belajar, 95 akhir 94 kan belajarnya kula terus urip teng mriko teng Purwokerto lah. Barang punika kula kan kalih mantan bojone ngeten. Ya wong sekolah formal ora dadi wong bodoh tak terus belajar. Belajar apa kan pengin nyong pengen belajar sing bisa menek wong kok kebutuhan misalnya nyong kepengin bekal menek ana masuk angin ngapa ta ngomen. Oh, lucu. Ya mana? Tapi sing temenan. Belajar merias, belajar jahit sing boten iku kula wonten damel pola sing ora tayeng. Nggih. Ning 3 bulan tok nek jahit. Jahitan karepet klaten banget meneng-etang-etung. Damel pola boten saged nek hitung-hitung kula titis. Nggih. Gambare sing boten saged. Jadi mundur. Barang pinten lengan lambi wong piye mbok dhewek tok. Nggih. Ini nggak ikut TikTok pasti di mereka wong tembok salah. Terus dia saya nah niku dadi teh mateti. Niki ngoten pijet. Alhamdulillah sing anu malah dados kata sedherek nggih. Nggih sing boten Alam ilang. mriko mriki. Alhamdulillah pelanggan sing jaman riyen nopo niku. Boten pindah. Ngantos kula nglatih kanca-kanca teng mriki kadang anu pe tetep ya Allah dilakirannya kepinginnya karo jenengan kecuali lu pas banget lagi ke PPG orang-orangnya tahu dengan biasa ya lah ya jadi aku kan mungkin kudu kabeh dan rencana iku lagi pada kumpul teng mriki Nggih. Menawi Rusmi niku anu lambunge napa-napa? nggih kalihone mboten samparan dugi mriki mboten kerasa dinek mboten kerasa nek saniki sakit mboten kerasa lambung pas kapan wis mari wis suwe kumat gara-gara rewang nang sapa ya nang Pak Kuncoro ben Nggih. dawet sageren ngombe dawet kumat kan santen kan mboten asal lambung niku swanten wandhet pedes es Kecut. nggih kecut sih malah kayaknya dimandan di Mboten anu banget tapi es niku justru salah bakul es kalau ngene es terus ngombe hai seger panas Terus saya ngerti anu mrikine sakit sangat. Iya dina-dina niku nek angin sing pun niku banget liyane jadi bagian Delvin niku anak kaya ngene masuk angin ya wis gak tau ngalami siki ya wis pernah mbok cerita mulane nek diceritani wong ngene masuk angin percaya jadi ini nah gue balik mas itu mau balik mas ini kan biasanya jadi cetik amplang kan ini biasanya kan gue batuk lagi Oh, nggih terus saya sakit sangat. sakit itu nanti terasa Bang semanten nek tungkake ngapa tungkake lara minum ngalas no Anu kelampau. oh iya cetik wong nila jam 9 deh biasanya sih langsung cuma kini dasi sinten deh tapi sekolah wong lagi ini pun sami tinggal nih caranya positif yang bukan mungkin tahu berarti so apa cuma Niko trio ini ngajengnya Mas Amir Amir mundur Siki yang ngerti ini ngomong kita pada undangan
Bosnya tomblok-tomblok lah. Nanti yang biasa Mbak. Nggih, anu cek diparati. Padahal niku nek bunga telang ya Mas, manfaatnya banyak sekali sih. Niku dek ngendikane anu Terus sing tidak ada, kakak. asli tidak ada rasa. Beneran deh nyoba sih kayak nang ini Sing sedikit. penting ya. khasiatnya. Khasiatnya ini wingi benjit yang Jakarta nyuwun dipaketi. Nggih. Mau berapa sih mandan akeh timbangannya orang lanang. Bunga telang kering kan ono Nggih. timbangannya. Dipen apa, Mbak? Nek anu nggih awet nggih Kula dipe. mipil niku. Ya mipil kan karena langsung konsumsi sendiri. Lah nek kula mboten bodho sing teh atus niku ya Lah dipene biasa mawon. Diparingaken tambah wedakaken 3 hari. pinten-pinten niku cokan. Nek panas banget 2 hari kering, kepengin maksimal kering 3 hari. Makanya nek mun adem nembe diwadahi plastik. Masalahnya nek masih panas, maka diwadahi plastik nopo di toples tutupi gampang berbulu. Oh, Walaupun nanti buluknya dibuang bisa, tapi kan jadi tidak bagus warnanya. Walaupun asih ajik ngono. dereng nate nyobi niku. Nek didamel sih cepet kalau kalau niku kan amben dinten sing teles. Nggih. Langsung nyemetik. Lebih seger carane kula. Nggih. Cuma nek enten yang sing sanjang Iki rayine burung. Alasane niku dimakan mentah apa Mas rasane manis. Bungane dimakan terus niki manis-manis. malah saya niki mboten. Lah niku kripike ditoples niku. Enak movie ta nang ngene mesti request. Mak, kripike juga lalen. Seneng banget kripike. Sing pedos wingi komplain. Sing iki rasane ora pedes kaya mbiyen. Wong sing makan becok larang. Sing kadang kan pedes banget. Lomboke larang. Kan jane niku bubuk tabur. Oh, Anu balado. balado. Sing iki mboten pedes banget. Komplain aja. Weh, ngomong ora pedes jare kenyal karo sing bakule. Oke, kalau sing makan jas semono kan iso rusak. Bubuk sabene di ora anak. Sing sakit tapi sedikit lah sing sampai sakit dikit-dikit kebenar ya Mas ya. Karena sedikit. Karena kita bola anak rasane kuwi. Kelatihannya tempat di Mas. Korem apa yang coding? Tolong SPM Oh SPM ya. Nggih. Purwokerto. Purwokerto. Isi aja tuh mendingan apa mesti pindah tempatnya wong nyoba kanane jaman biyen itu. Tasih Ajik. Asik. Nggih. Itu sing arah lor. Mau korem sih pindah korem, kok sih pindah Sokaraja ya? dereng. Niki tasih teng Purwokerto. Nggih, Koreme sing nggih, korem sih pindah nggih, pindah Purwokerto nang Sokaraja kan. Kayaknya pindah nang kana ini sekali. Lagi niki be batine paling iki teng mriku malah teng SPM. Nggih. Makane kula ngertosi bukan nang cepak maksudnya repoti ada buat Nggih. nang Purwokerto kan ana isi ngundun ngalor. Kadosnya nggih sepeda teng Purbalingga niku. Nggih, teng anu Kejabong. Nggih. Nggih, nek teng Kejabong niku adem. Terus tentara sing anu ngajar Nggih. SPM kan. Nggih, nggih. komisi. Nggih. Wis anu benten. Benten tentara kali Nggih, nggih. tetep benten. Benten. Nek teng Bojong pengen kan aku ndeleng tempat latihannya ben tak seneng. Ini
istirahat nih kalau misalnya pas nang sampai sejuk. Tambah rame banget kalau Purwokerto jalannya pada berubah satu jalur bingung malahan sikilnya muter-muter kan pengen udah tekannya underpass liwatnya itu kebablasan kan kudunya muter underpass aduh banget nyatanya ya udah tahun 90 sikil berapa puluh tahun belum puluh 30 tahun yang lalu jauh. Jari kulo kan kepenak kapalnya itu jan sebalik ternyata malahan wah kebablasan orang leh terbalik sing dhisik tau ono sing gambar lumbuhan hai bodoh aduh ki mau ditangkap kita aduh kena temenan lebang nafas kenapa anda melawan arah aduh kau tidak tahu apakah tidak belajar main motoris tangannya kebablasan apa ya kebablasan aja kan ada nanti saya cek nanti kadang cuma kertas praktek karo anu gitu lah teori bukan kayak tiga pindaan tapi ini kasih jalan ini walaupun anggap salahnya tetap kerja. Dia mana di sini, ada di sini, ada sih. Mulai ikut tes mawon. Ngomong kalau rata-rata nih yang majalah kok gede asam lambung itu karena apa? Ya kan seneng banget pedes non. Yang majalah kan itu kan seneng banget pedes tak ini. Rata-rata nih gede lambung kok semua pijet. Gak mau panen lombok nggak Seneng banget pedes sepindah. Emang buat Mungkin ini sih mungkin deh neng kulo tok sing carane mungkin apa resepsine kulo. Carane kulo selain seneng pedes memang makannya tidak teratur. Makannya tidak teratur. Sekepengin nek. Kan seneng jentang malas. Padahal obatnya kan sami di depan mata. Mengalas tapi kan dia udah ngetos. Tapi di saat perih apa budeng telah aja kepah mentah-mentah mau dilepat ini dikune dibuang itu malahan lambungnya kuat ambil Apa sih dibuat nah pulau karena giginya itu sudah pada palsu yang diparut disaring jadi dino pulau sembuh ya terus nikurin aduh nek pulau nu perampang pembeliin nanti mek bolong titik mana oh iya sampai orang serius. Langsung Aku karena mempunyai besok larakan. kene sing enten rase sing boten ya Domba makin baru malah guyu pertama awal niku kan jari nek gula niku kan jari-jarinya pada sakit ciri-cirinya itu jari kaku sakit jari kaki jari tangan terusan tengguknya juga harus mulai kenceng karena mikir kan orang mari-mari insulin barang kan mari-mari ada mestinya kepala mumpet di metok jari waduh sirahnya apa di pelocok kulitnya ya sirahnya jarinya di pelocok kulitnya di kulit rasanya nggih tapi besoknya lagi berkurang besoknya lagi saya sakit normal kita bulan hijau sih nggak cek bakal seperti malah jari kan kita tahu jarang kontrol tapi nek menurut kula rendah normal masalahnya mikirnya pun boten ini ku rinci pun ada niku sing ngangge insulin terus nggih lah niku kan insulinnya tak ganti herbal nggih gula niku kan enten malah pertama dosis paling rendah doyan minum cepet mari ping 4 pengen pas baru minum lagi baru resmi jam jenengan dia kepake ngendika ditambah dosis cepet mari gelem belum untuk paling pahit banget ambil
ciri-ciri gula sudah mulai berkurang. Mulai. Nggih. Nek gula kan kalian ngantukan. Nggih. Niku nek yang gula-gula Besar, karena ini ya. kepinginnya dilem. Nggih. Besar sih tidak tentu karena gula tok. Nggih, kadang kantong kuning, kadang anu minum air dicampur anget air dingin. Nggih. Karena pipis juga kan. Anu kadang nggih gila-gila pipis tapi kan nek anu pun mesti. Tapi sing jelas niku lah, nek anu gula niku ngantukan kalian. Nggih. Bikinnya demek sakit. Aku tahu Mas. Mulanya sakit. Pertanyaan Nggih kaku sih Mbak di demek terus niki. Nggih ketinggalan kan jelas-jelas toh. Lah nggih, pertanyaan jelas-jelas tak. Waduh, mau kok dingin bukan nih benek Mbak Resmi. Nggih kan, terus saya lama banget leren. Nggih. Ini kerasa sih demek jelek leren gue kata niku. Siki kerasa leren kan. Nah, nggih karena terus mulai kan jujur iki. Makasih itu nih. Hei. Oke, ini mulai Mas. Kami belum nanti ke sayang aku. Terus saya gerak antuk yang Hei. bukan penak nih gini sih. Berikini udah cepet kepenak, kata dia Mbak. Oh, ngapa nggih? Nggih. Ya kan gitu kan. Wis keluaran debit gimana suara sakit Mbak. Ya, sebentar Mas kan. Antuk lewat tadi. Nggih. Dari nane niku sinten sing kula yang jenggal si Firma. Kula nanti muntah-muntah. Anginan pun paling selesai. Niku mboten purun ampuh. Jam kula nanti muntah tahun 2020. Alah ya Allah. Wis lah nanti kula rekap niku. Tapi kanggone sing dipijet kepenak sing antuk jenengan. Nggih. Nggih. Daripada sing antuk tiang pun tapi bagi sing pijet penak sing antuk sing tiang pun begini mboten boleh sakit nih. Nah kan penak Mas. Nggih. Minumnya terapi minumnya hangat terus dan minum hangat jangan minum dingin. Bagus terapi minum jantung juga. Jadi stabil. Ini kurang di rumah enggak mau dihentikan di atas Ini nek minum hangat itu terapi untuk jantung. Bagus apa nih latihan fisik. Kayak jantungnya kayak stabil. Menjaga dari shock dan penyakit sendiri. Oke. Mau disinggung komplikasi almarhum karena itu loh kan sebetulnya komplikasi apa dasarnya manajemen sakit menyet karena jatuh dari gini pun ada kamar mandi bilang ini gaya bisa bikin bertahan 4 tahunan karena apa minumnya hangat terus palingnya kaget aku sambung terus tergantung Itu larangan. Tunggu. mungkin ini sing kecendangnya tunggul kanan sih sakit Nggih. lintas sebenarnya kita juga rasanya sakit sing kanan tapi lu buatan kecedit Mas Apa? anu buatan kecedit anu mau nih buatan apa Boten sih. cuma capean roh Sing lagi kecedhit malah tangan apa nggih nate
di kokpit motor gede rubuh terus. Nggih. Dalam ini bisa resik sama ibu orang jalan, mek kulkas. Nggih dalam sing jaga kuburan. Bumbu-bumbu pemudung dengan kula niku. Malah semakin lebih rendah. Terus mangkat sapi. Kasih anu, Alhamdulillah bertemu bahan dia. Semerik mah wis ngopi kan. itu rusuk. Oh, kasih satu. Mungkin tapi alhamdulillah kan mak kesel-kesel melakukan bidik-bidik juga udah mau apa ya? Untuk apa? Lumayan sekocok-kocok kayak kan susu mau mandi. Malah sih bilang tapi buat apa ini bisa? Ya mendingin halus. Halus. Baru sih mau nih ya pas doa kita kan. Yo kayak kadang kan boleh bibit sing tua ngana nganduri met dewek ngomong bibitnya bukan sing tua. Jangan jawab, ini lah ini tak mau sing tua. Garingnya kan sing terus yang mana yang mau dibungkus sama tisu apa plastik. Jane gampang tapi terus sih nandur niku mboten urip-urip niku keprimen ya wis kali ngarai kowe ning rumah. Sing telaten niku ben kula tahan dadi banget. Gue seniki udah nanti kalau jadi mana Nggih mboten orang ini padahal gampang banget. gampang banget disebar ke punanu iki. Nggak kalau sih coba-coba udah nggak kayak kan sampai pulang dulu. Nah besok-besok dia cici gitu dia kayak pulau kan. Nggih. Ini mulai bakso ini dibuang nih bakso sampai sih. Ada sampai cingkanan mas. Iya kok. Iya kan? Oke, sampai sini tuh sampai cingkanan. Ya mungkin tumbuhan lebih kuat dia kanan. Sampai cingkanan. Di sini juga, berarti tumbuhannya kuat kan? Itu mana semuanya mana panas cingkanan. Tubuhnya. Tinggi kanan jane mboten nate olahraga. Lagi makan. Lah, Terus keraget. kegiatannya niku fisik terus. Ini, posisinya ini kalau pakai studi ini terbiasa. Nah, kaki capek banget ya mas, misalkan lagi nggak di sini, mau tidur kaki digantung, ini 15 menit rutin, naik angin tidur, bokong sampai nempel tembok, kaki kayak gini lurus, seperempat jam kok baru tidur. Nah, temu temen. Nggih, masalahnya ben iki napa sirkulasi si darah itu muter sampai itu 15 menit rutin itu terapi loh untuk kesehatan juga. Kalau kiambok gitu, misalnya bokong sampai nempel tembok, nyokol menit lah. 15 menit sesuai kan datangan tuh kayak niki darah murni itu sih, ntar karena awan-awan bar kayak gitu terus tumbuhan capek panas darah itu kan larinya cepet. Apalagi lah tiang sing jojo keistimewaan kados pengantaran darah apa jojal telat ngombe pengencer dinding ora langsung beku kaya jenenge iki. Lah niku bae niku sami kados nika. Anak-anak kados Mbak Wati niku terus Mbak niki Mbak Putri niku anu pripun menawi anu kasul niku terus Nyolong-nyolong ini gue darah boten lancar medal. aku kapan duduk no. Ini sakit banget. Sekarang tidak lancar, nanti sepeda masih sepeda kakek sama wis. Tangan itu benten. Tukang pijat sing kukune dawa ya nyontok kok sing bisa. Tiang sing ngedenger terus sing pijat sing kuwe. Ya di
tidak bisa kan nek sing dipijeti ora anteng kan cakar sendiri wong sing dijepit iki jempol digudil-gudil wedok tidak pakai yang semua ngoten atas niki mereka kan kayak niki tok ya enak masih yuk udah tapi sing tahu kecetit kayak tidak kan bukan tidak sakit kan karena sudah lama sih ya nyari dewek. Ini pas niku, pas puasa niku. Terus berapa bulan? Ya, jadi kencang ya, itu kan membantu sambil. Kata 3 bulan Lampung berarti. Ya mau dinemani mari, berarti 100 hari. Batuk 100 hari nggih. Terus wonten nggih. Batuk sing 40 hari, 100 hari. Lah niku buli kae sing ribut. Nggih. Periksa pokoknya periksa mari anu paru. Mari dokter paru. Lah moh mangane obat bae. Lah Sekedhik sing kanan. Karena kayaknya memang sendiri paling apa ya kuat itu memang semua kanan deh. tangan. Tumbuhan ya nopo ya nopo. Nah, waktu bapak Mbak Rusmi 300 niki jadi kayak di kelopak kulit larangnya. Padahal 300 niki dok. Waduh, mengana. Buatan yang jamin buatan pas niki kita ngombe, masih oli kurang ada yang emas. Besok kamu buatan ada picture kalau ini dah. Nggak nonton tiang rambutannya biasa tapi. Alhamdulillah kok tiang Majalengka banyak yang cocok lah. Mau meh kabeh berarti ka sendiri Kak. 5 RW kis ke ambah dari RW 1 sampai 5. Nggih, kulo wingi ana diceritani niki bar niku wangsul. Terus ceritane Kuswoyo. Nggih. Terus sepindah terus keco. Nah daripada mangane obat bae pijet bae Bu. Nggih. Nggih niku Mas Kuswoyo nengene salam kiri. Ya wong Mbak Wati bicarane Mbak Yune sulit isane si Kuswoyo Rusi bojone Nggih, Kuswoyo. Mbak Ayu Ipen itu kan juga saking Kuswoyo makanya diceritani nyampe lah yo ya kowe ini. Iya lah ditambahin. Niku mrikine napa nggih terus Nggih, sing niku nggih. sami calon-calon kados Saking cenongan dadi mriki terus mriki sing paling niku lah niku dadi masuk angin, pun ketut otot, tapi pun blinding-blinding nempel teng tulang niku. Dadi jembat niku blindinge kata makanya seniki ungu ireng. Winginane ya enten semingguan sepriki bisa sampeyan kan tanggal mriki. Wingi ganti pijet medal meneh dari sing ketemu mrikine terus ngisor ke tiang. Jembat kados niki tembus ngajeng sak mriki tembus ngajeng yo wis bener. Sing mboten sakit, dereng sakit niku nggih kados niki. Nek kados niki, kali kados niki pun paune kan mboten sakit aneh. Lah bisa temen apa suwe. Lah jan. Pancen kalah niki konangan. Kayaknya kan nggak pesuai orang ngomong ya orang mengenai, orang ngerti. Udah ngertos. Nggih wong sing cerita, nek sing nglakoni iki gendang. Nggih. Dan pun sampai protokol semeten-meten akeh banget nek Mbak Wati, Mbak Lucy niku. Lucy niki. Nah. Mbak nangis. Kamu di situ kan bukan adanya terus ngasih menganak-anak. Bocahnya dalam guru kan larang. Ya, wis enak. Nek kula asli niki Mbak, Tengeng ya leh ya. Tapi mboten sering niku rambut basah dikudungi. Biasanya karena itu juga sok jadi penyeger. Tengengnya pergi ini gurunya kesel. Alhamdulillah sehat-sehat bilang larane bisa keluar sehat ya. Alhamdulillah. Cobi Mas minum itu mumpung angkat masih di sini. Iyalah. Nyoba rasanya di sini